longko biang. Jenengan kalau kagungan anak lanang dijogo niku termasuk calon barang-barang purba yang dilindungi niku nggih. Longko sekali karena sudah mendekati hari kiamat. Mila jenengan pirsa saniki tenggen bidan rumah sakit bersalin cenger ngowek wedok, cenger ngowek wedok. Nggih. Makanya hari ini banyak orang yang menikah, diberikan keturunan, mesti jedule menapa? Wedok terus. Jebule wedok niku ada kebaikan pun laki-laki juga langka. Mila duwe anak lanang sakniki niku jian, lokonan, golekan, nggih, Werkudara tenan niku nggih. Karena memang anak laki-laki di akhir zaman niku menjadi menapa? Sedikit. Hatta khamsina imra'atan qayyimun liwahidin. Hingga sampai akan datang 50 wanita perbandingannya satu laki-laki. Niku hari kiamat. Makanya nek kagungan anak putra lanang niku malah nek kula nggih bersyukur. Meskipun tidak diberikan anak perempuan. Syukur kenapa? Karena menjadi salah satu bisa wasilah lentera kepada umat. Penting sekali, nggih. Karena anak laki-laki ini calon pemimpin umat. Dan itu akan memiliki keafdalan yang jauh lebih baik dibandingkan menapa? Perempuan. Tuh nek duwe anak lanang niku menurut saya lebih tenang nggih dibandingkan perempuan. Kenapa? Kalau punya anak perempuan itu kurang bisa tenang. Soalnya cilik dipinterno, gede diayokno, sekolah dituruti nggih. Bareng gede rabi disikat wong lanang, dijak urip sing adoh dipisah karo pake mboke. Mesane bianget ya Allah, ya Allah. Mila saya memahami kenapa bojo kula ben tak rabi pake mboke nangis. Pak mbok kula ora nangis blas iki badalae nggih. Pak mbok kula mentelesto guya-guyi. Apik kowe lho, apik kowe. Saya memahami karena hari ini saya punya 2 anak perempuan semuanya. Begitu sayangnya seorang ayah kepada anak wedok ini ku Masya Allah nggih. Didapuk muga-muga sampeyan dadi wong salehah, pinter ngapal Quran, ngapal hadis, sok ben gede diayokno njaluk urip dituruti, bareng urip karo wong lanang dirabi, plekentis ngontrak. Mangane wit tempe bosok jangan tumpang. Mesane ya Allah, nggih. Mila kadang ya Allah, wong wedok niku mesane. Wah, zaman kuliah wayu, seksi, semlidut niku nggih. Jian luar biasa, cuantik, pinter dituruti. Mangane ra tau pernah ngrasakno tau bacem nggih. Tapi bareng rabi ngontrak, ya Allah, ya Allah. Bareng ngono ame nempur beras ra dedet, Dik, mahare 5 gram wingi tak dol sik ya. Badalah. Dinggo nempur beras ya. Mesakne wong wedok niku. So ben nek Mas wis duwe rezeki akeh tak ganti ya. Ya Mas, wong wedok niku Masya Allah nggih. Ketika diminta suaminya, Mas, bareng bojone wis mulai mapan, ora kelingan emas-masane, lali. Duit-duit sing nggo tuku malah dienggo tuku pancingan, nggo tuku pit ontel. Ya Allah, ya Allah. Mila mesane wong wedok, wis urip dijak rekoso, dijak utangan, dijak ngontrak, nggih dijak urip dengan keadaan yang serba terhimpit. Tetapi dia lupa siapa di balik peran yang mampu membesarkan karir hebatnya. Maka di balik laki-laki yang hebat terdapat seorang istri yang kuat, nggih. Nek bojone niku mboten tegar, mboten mungkin bisa sukses. Makanya saya berpesan kepada laki-laki. Laki-laki niku boleh royal kepada siapapun temannya. Ini penyakitnya laki-laki nggih. Nek karo koncone niku nyah-nyoh. Mangan sate wong 5 bayari. Sate mbok galak 300.000 los, nggih. Bojone blonjo bimoli brambang bawang sekilo ning nggon pasar. Entek 150.000. Duite enteki mbok nggo apa wae, Dik. Badalah. Jian, ki wong lanang kira tau dijak sobo ning pasar ngeten iki, nggih. Makanya laki-laki itu boleh saja royal kepada siapapun, tapi syaratnya dia harus royal kepada anak istrinya terlebih dahulu. Mila, mboten enten Pak, Bu, sejarah seorang laki-laki di dalam rumah tangganya niku jatuh miskin mergo nuruti bojone. Saestu ndak pernah ada. Kaidah dalam Islam niku mboten enten. Wong lanang anggar nguja bojone niku ora nek sing melarat. Wong lanang nek nguja wong wedok mesti sing ana tambah sugih. Mila Pak, jenengan mau buktikan istrine jenengan niku nyuwun apa? Turutono. Nek dedet, nggih, nek dedet. Ane ra dedet ya piye badalahe nggih. Pak, liburan Pak ning Raja Ampat Pak, nggih. Raja Ampat sak pakete 30 juta ngalah-ngalahi umroh nggih. Turutono Pak, nggih. Nek dedet, nggih. Nek ra dedet ya adol kebon apa, nggih. Silakan. Maka ini nek dedet lho nggih. Dadi niki
perkataannya objektif, nggih Dedit. Makanya memang kebahagiaan seorang suami niku adalah ketika mampu mencukupi dari apa yang diinginkan seorang istri. Mboten enten wong wedok niku egois niku ora ono, Pak. Wong wedok niku egois kepentingan dirinya sendiri niku longko. 1001, Pak, wis longko banget. Wong wedok niku nek ngenteke duit mesti dinggo urusan ngomah, dinggo tuku sofa, nggih, dinggo tuku microwave, oven, nggih, yo bahagia. Makanya kesabaran yang harus kita ketahui niku napa ibu-ibu semuanya. Nek garwane jenengan niku ora seneng karo furnitur rumah. Lah niku jenengan kudu sabar, nggih. Masalahe tuku sofa di mana itu? Alah lungguh nggo dinglek iso jabang bayi nggih. Terkadang iki wong lanang ngoten niku lho. Saking simpele wong lanang niku saking simpele klambi 3 dina ora diganti. Soale menapa? Eman-eman dikubah deterjane entek. Nggih. Mila sregep wong lanang niku klambi bola-bali digowo, dipakai terus. Mila wong lanang niku memang tidak suka furnitur, saya rasa. Dan ini merupakan salah satu bentuk ya seorang istri harus bersabar, nggih. Karena kebahagiaannya seorang istri niku napa? Dicukupi dari isian rumah. Bojo niku Pak, Mang Cubi Pak, pengen membahagiakan istri. Gampil bapak-bapak, Mang mireng nggih. Mang disangoni garwane 200 juta dijak nang nggon inform. Wah, seneng banget nggih. Perso informa Pak, ulalalah. Sofai 3 juta Pak, nggih. Nyenengke. Kula wong lanange wis seneng nggih. Masya Allah, apalagi perempuan. Nah, maka niki dalil ibu bapak semuanya. Kembali lagi bahwasanya anak lanang niku tidak terkhususkan seperti seorang perempuan. Maka jenengan hari ini yang memiliki seorang putri harus bersabar. Karena itu kebaikan bagi jenengan. Bahkan Rasulullah SAW saja di dalam hadis tersebut memberikan kurmanya untuk dibagikan dibelah menjadi dua biji. Berarti ini kenapa ibu bapak semuanya? Dalil sodakoh yang terbaik itu selain air adalah menapa? Kurma. Itulah kenapa Rasulullah SAW bersabda di dalam hadisnya Amru bin Al-Aus di kitab Sahih Bukhari kalau kitab Sahih Muslim. Ittaqun nara walau bisyikki tamrah. Manusia, takutlah kalian kepada Allah dari api neraka. Walau dengan kalian bersedekah dengan menapa ibu bapak semuanya? 1 biji kurma. Mila mang nyodako, Bu, Pak, nyodako ora kudu beto makanan sing mewah-mewah, gurame, badar, pizza, walah kuwi sok ben nggih, eman-eman. Mumpung niki enten pengajian alima, jenengan berinisiatif, wah, sedekah 1 butir kurma disebutkan di 2 riwayat yang berbeda. Yang satu di riwayatnya Aisyah, yang kedua di riwayatnya Amr bin Al-Aus. Maka pertemuan depan tidak antum mriki sangwa kurma paring kemawon. Mboten napa-napa. Ning bola bali ngoten niku, jamaah kei akeh, sambat kei sithik di maido, nggih. Cabang bayi nyek kok ya kurma tok, ora patut blas, nggih. Ngoten niku. Dadi omongan Rasulullah. Niki seperti halnya menapa, Bu? Sik, niki menarik sekali nggih. Niki kita ingin meluruskan ilmu tentang masalah pemberian. Tentang masalah pemberian makanan yang mungkin dianggap miring oleh tetangga. Ibu bapak, jenengan pirsa Rasulullah SAW bersabda di dalam hadisnya Aisyah radhiyallahu taala anha di kitab Sahih Bukhari kali kitab Sahih Muslim. Ya ma'syaron nisa, hei perempuan. Nggih, hei perempuan. La tahkiranna minal ma'rufi walau bifirsini syatin. Hei perempuan, maka niki dalilnya kondur ke siapa ibu-ibu? Kepada jenengan kaum setri. Piantun setri nggih, kalau jaler tidak terlalu ditekankan. Makanya kalimatnya Rasulullah niku membuka dengan hai perempuan, artinya perempuan niku suruh mireng. Pirsa dengan hukum niki. La tahkiranna minal ma'rufi walau bifirsini syatin. Jangan kamu anggap rendah, jangan kamu anggap hina. Siapapun orang yang memberikan makanan kepada dirimu, walau meskipun dengan menapa bifirsini syah. Firsin syah niku napa to, Bu? Kaki kambing niku apa to, Bu, Pak? Kikil. Nggih. Mila niki dalil yang pertama. Kenapa niki yang dipanggil hanya perempuan-perempuan? Karena berkaitan dengan babakan masak atau makanan. Berarti hukum sing kudune masak ning omah niku sinten? Wong wedok, ora tukang Gojek, nggih. Nah, mila sing masak niku wong wedok. Sanes tukang Gojek, GoFood masyaallah nggih.
Memang serba mudah sekali Bu hari ini nggih. Thayyib, mila niki dalil perempuan niku masak nggih di rumah. Maka perempuan niku nek dikatakan wong Jawa, sumur, dapur, kasur niku bener banget nggih. Makanya perempuan niku kalau sudah sampai di tahap pintar mencari duit, nggih, pinter banget boleh duit, karirnya melejit sekali, Bapak Ibu semuanya. Perempuan itu akan tiba di satu keadaan, ya ora kabeh wong wedok, nggih. Dia akan merasa nyaman dengan dirinya sendiri. Dan yang paling parah menapa? Tidak butuh seorang lelaki. Niku bahaya nih. Wong wedok sing karirnya terlalu melejit. Mila wong wedok niku ampun pinter-pinter, Bu, nggih. Mila medeni. Mengko nek pinter golek duit ora butuh wong lanang niku lho. Nggih, sing lanang golek bojone ora tau ana, bareng mulih bojone saka kantor, sing lanang mulih kerja, Dik gawekno wedang. Aku ya kesel lho, tanganmu nggo apa Mas? Mbok gawe dhewe badalah nggih. Padu. Bojone ngejak rame, lha padu prang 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 prang. Terakhir, pegat apa piye Mas? Aku siap. Ngaku gaji gede timbang kowe ya badalah sangar nggih. Sangar niku. Akhirnya muncullah kisah nggih. Kejora dan Rizky Bilar. Jilid kedua. Ya. Tapi berita yang terakhir, Lesti Kejora sama Rizky Bilar sudah tiba di kota Thailand. Ya. Sudah berlibur bersama-sama. Beritanya teng lambe turah nembe mawon. Ya. Update, ya, update sampai mawon. Jadi wis akur, sampun akur. Ya. Teng lambe turah. Jenengan bisa cek niku. Jenenge judule lambe turah, Masya Allah. Ya. Lambe ini turah, dawa, linting-linting. Lamis, Masya Allah, ya Allah. Uripe wong liya ngger diurusi wae nggih. Ning ya entuk dhuwit tok pripun? Nggih, entuk dhuwit tok nggih. Mila niki ya Allah, dosane gede banget niku nggih. Maka bukti jenengan sudah hidup bahagia niku napa Bapak Ibu? Panjenengan sudah tidak minat lagi mengurusi urusan hidup orang lain. Jenengan wis bahagia niku. Ini jenengan isih juweh lamis karo urusane tanggane. Itu mau beli ke paling dodolan lemah, alah. Kayak lambene karo mences gedhe-gedhe. Kayak sih. Kayak anake kae beasiswa, alah paling nyogo kepala. Nggih. Niki kaya nggon pemeran film Tersanjung nika lho. Nggih. Ibuke Bobby nika lho, kula kelingan banget. Rambutnya cepak sementen, nek ngomong mences-mences. Indah itu menantu yang buruk. Nggih. Saestu. Niku nek cara-carane nenggon film utawi nenggon acara SpongeBob niku Squid Friend niku nggih. Squid sapa aku ora mudeng niku. Squid niku nggih. Ngomong karo mences-mences nggih. Mila kula niku Bu, karena saya hidupnya di Sibela nggih. Kula niku hidupnya di perumahan. Kalau sampun jam 7 tekan jam 9 niku ngarepan kula niku dienggo majelis ilmu. Ketoke lho nggih. Ibu-ibu dasteran, tukang sayur lewat, metu kabeh. Wah, bakoh minimal bendina wong 5, minimal Bu. Wis minimal wong 5. Niku nek ngobrol niku tekan jero omah kula. Kula nek aweh metu saka omah, nek enek ibu-ibu bali mlebu. Males Dik, ra sida metu. Lah ngopo? Kae nek majelis lambe turah kok kula nggih ngoten. Nggih. Masalahe mengke nek kula metu saka omah, kula lewat, monggo Bu, ketoke wae. Nggih Mas, rampung. Kae lho Hendra Gundul kae lho. Tangga jantenan pendatang lho. Rambutnya gergundul nggih. Mila dirasani. Mila kula niku males metu omah nek tangga kula nembe majelis. Males kula. Nggih. Mila niki masyaallah hati-hati sekali nggih. Mila ibu-ibu niku nek cerita terkadang kula niku ya kepo. Ibu-ibu niku jam 7 sampun nongkrong ta. Kula saka omah nonton saka jero ruang tamu. Tak sawang tak krungokke obrolane. Tenan. Lah wong ngarepan omah kula pesok nggih. Tak krungokke obrolane kula karo lungguh kursi niku. Tenan. Ngomong karo mences-mences kae lho. Sing diomongke iki judule keh banget. Mulai Lesti Kejora, nggih mulai Baim Wong sing ngeprank polisi, mulai Ferdi Sambo, mulai kepakan sayapnya. Wah kabeh keh banget nggih. Kabeh kathah. Judul apa wae niku nek umpama digawe novel ngoten niku swidak jilid ra khatam niku nggih. Masyaallah, masyaallah. Karo mences-mences niku lho. Nggih ngoten niku. Wis tenan-tenan nggih. Ya Allah, ya Allah. Ibu-ibu. Gek ngoten metune nggo dasterane sementen niku lho. Ya Allah. Bu. Mbok yo adus-adusik ngono lho nggih. Iyalah, lah iso dasteran blonjo karo gibah wong liwat. Oh niku mboten gibah. Niku nembe sedang murojaah amma yatasaalun. Ya mungkin mawon. Timbangnya jenengan hidup seudon mending husnudon. Hati jenengan jembar.
Wong niku mending husnudon timbang suudon. Misal, kula kalau ben mulai pengajian jam tengah 10 malam. Lewat tengah Bonoloyo. Kan tengah Bonoloyo niku kan aspal, padang. Kula lewat. Mulai pengawasan teng mriku. Enek wong lanang karo wedok goncengan nggo kendaraan. Tengah-tengah Bonoloyo kuwi lak kudune lurus ngalor gebang nggih. Niku belok nganan arah jero-jero kuburan toh. Loh, iki ngopo iki? Timbang kula suudon, mending husnudon. Oh, ya kuwi masih adine nyekar bapake sing lagi wae mati. Masa yo nyekar jam tengah 10 bengi. Masa yo demes banget dandane nggih. Oh, ya yo murojaah Al-Qur'an. Yo yae maca Iqra bareng-bareng nggih. Ngoten niku. Yo ora mudeng timbang jenengan niku suudon mending husnudon. Ngoten mawon nggih. Enek wong lanang wedok mangan tenggen SFA nggih. Ketok mesra banget foto nyeten nggih. Nyeten nggih. Husnudon mawon. Oh, kayak lagi rampung akad wingi sore. Ngoten mawon. Wis suudone niku diilangi husnudon saja. Ning mengko pirsani mawon. Angger sing maju bayar wong lanang berarti ki yang-yangan. Yang-yangan nggih. Nek angger sing bayar sing wedok berarti bojone nggih. Bojone nggih. Soalnya nek bebojoan niku ora mungkin. Sing lanang niku lunga mangkat bayar niku wis ora mungkin. Nek wong bebojoan lho nggih. Nek wong yang-yangan mesti sing lanang sing bayar. Oh, Jokowi bawa no laki-laki setia kok nggih. Makanya nek wong lanang niku karo wong wedok yang-yangan difoto kok mburi cekrek. Kau adalah lelaki idamanku praketek. Alah. Wong wedok yang-yangan niku ora realistis. Mas, saya akan bahagia selalu selama kau ada di sisiku. Alah, praketek. Di sisiku selalu bahagia. Nek bojomu ra ndedet ya mrongos. Nggih. Karena orang pacaran niku ngomong royangi, Mas, I love you. Wis warek kok, saestu bahagia. Ning nek wong rabi, Mas, I love you. I love you. Ora warek-warek, malah padu. Malah padu. Piye? Ngopo ngomongke sikil wedhus tekan mung yang-yangan iki ra cetha. Lah yen nggih. Nah niki nggih. Kenapa kok Rasulullah niku mengatakan kaki kambing? Karena bagi orang Arab kaki kambing niku adalah penghinaan. Wong Arab niku nek kon mangan sikil wedhus, buntut, jeroan, usus niku gila, pone anduk, nggih. Karena wong Arab niku nek beleh sapi, wedhus, beleh unta niku semua dalaman perut, sikil, buntut langsung dikubur. Wong Indonesia, Masya Allah, nggih. Gongso babat, enak banget, Masya Allah, nggih. Usus wedhus digawe gule, Masya Allah. Makanan surga Firdaus nek kula ngarai. Wong Indonesia niku kreatif sekali. Sikil wedhus dimasak, buntut sapi dimasak. Jokowi menjamu Joe Biden Amerika wae nggawa sop kaki kambing kok badalah sangar, nggih. Wong Indonesia niku kreatif sekali. Saking kreatif tempe bosoke lho dimakan kok, Masya Allah. Ning yo enak. Tumpang niku enak banget. Pemene tambahi krecek. Enak banget niku. Luar biasa. Nggih, tumpang tambahi krecek, tambahi endog. Masya Allah, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Napa melih mangane pecel ditambahi kembang turi. Wah. Enak banget niku. Niku nasi kebuli, nasi mandi, nasi wudu, nasi tayamum. Kalah kabeh. Nggih, wah kembang turi niku nomor 1 tenan apik. Mila jenengan niku nek nyugoi kula ngisi pengajian, rasa pizza hute, nggih. Ra doyan ilate wong desa, nggih. Pilih pecel mawon, malah demes. Ning niki ya kudu pirsa. Terkadang ustadz manapun niku nek umpami diberikan makanan, niku ajeng makan niku dilema lho. Soale menapa? Nek mangan sithik, ustadze jane ya luwe, ning pekewu. Sawang jamaah masalahe. Nggih, napa melih buahe dipajeng ning ngarepan, anggur lah, apel lah, enten pir lah, enten sing naminipun gedang lah. Mangan niku ora mungkin kalu. Soale menapa? Mangan dhewe anggur jamae domblong tok. Nggih. Mila sungkan. Tur melih ustaz niku nek diparingi daharan, tur meneh nek ameh mangan akeh, dirasani jamae jabang bayi, mangane wah kayak ngiram-ngiram. Apa bojone ra ngliwet ya? Ngoten niku salah opo Jal? Mila nek jenengan niku nyepake ustaz, ora usah akeh-akeh. Akeh ki ya ora apa-apa, ning nek dipajang kuwi ya ngger patut-patutan tok. Bar kuwi
bungkusno centelno. Nggih. Soale mengko nek omah mangani akeh. Jane ya pengin. Wis dicepaki nang kene metu kok ora dicangkingne ya batal ya Allah nggih. Mila niku dibungkuske mawon. Mesane, soalnya Ustaz niku ora ndedet, nggih. Ora ndedet. Mila niki penting sekali. Sik sikil wedhus urung nampung nggih. Oh iya. Iyalah. Mila bagi orang Arab, kaki kambing niku adalah aib. Makanya wong Arab niku nek memberikan sikil wedhus niku anggapnya menghina. Makanya orang Arab niku ra entuk memberikan tonggone niku napa sikil wedhus. Soalnya menghina. Ngisin-ngisini ngeki wong ngeki kikil. Nggih. Makanya Rasulullah ngendika napa? Hei para perempuan-perempuan, jangan kamu rendahkan. Berarti menapa Bu Pak? Mencerca atau menghina merendahkan itu identik pada satu kondisi. Napa? Ketika seseorang tetangga niku memberikan jenengan makanan. Mila niki sing pengen tak garis bawahi. Babakan tentang masalah napa? Maido. Mila nek tangga niku ngekine gerjanganan biasa, jangan ceme, jangan gori, ampun dimaido alhamdulillah. Malah diomong ibu nek saged dinten siang nggih. Ngoten nggih. Gen kula mboten ngliwet ngoten. Bola bali rai gedhek niku bahagia soalé nggih. Rai gedhek kuping buntut niku los dol bianget nggih. Urat saraf malune wis pedhot masalah nggih. Jaluke ngasek nodong ben dinten nggih Bu nggih. Saru. Mila semua pemberian tetangga niku ampun jenengan maido. Jangan. Dan yang mau saya luruskan, orang Jawa memiliki kebudayaan yang menurut saya baik, cuma baiknya niku akan berubah menjadi keburukan. Jenengan pirsa. Contoh nggih. Rasul sallallahu alaihi wasallam dahulu kala pernah mengatakan di hadisnya Aisyah, tenggen Bukhari Muslim. Nggih, idza tobakhtum marokan fa'aksir ma'aha. Hei manusia, wong wedok-wedok, nek jenengan masak sing enten kuah-kuahane, mang dikuatai buanyune. Summandur ila jironika. Lalu lihatlah dari tetangga-tetanggamu. Fa'asib minhum bil ma'ruf. Lantas berikanlah kebaikan tetanggamu dengan cara kamu memberikan makananmu walaupun itu hanya berisi kuah air saja. Mila niki dalil nama Bu. Jenengan nek nembe masak, sop-sopan, nggih, sayur-sayuran sing enten kuah-kuahe, banyune niku kon nguatai. Saestu, misal gawe sop, iwake sak iris tok, pupu siji tok, umpama nggih. Bar niku terus umpama wortele sak rajang tok, kentange sak rajang. Kuwahe dikatai yen perlu kuwahe niku 2 galon, nggih. Kei uyah sing wagi, kei roiko sing wagi, masako sing wagi den gureh. Mengko tanggane dikei wujude rantangan, nggih. Mengko diseni banyu tok kemambang siji, wortele tok jabang bayi nggih. Mila Rasulullah ngendika, aja dicacati. Mila ngeten iki ampun jenengan cacati. Mung maidonen wae, banget tenan tanggamu niki, nggih. Oh ya ngeki kok masa wortelan siji tok. Meskipun itu boleh. Tapi niki budaya yang perlu kita bahwasanya menapa? Menghargai makanan dari apapun yang telah diberikan tetangga. Nah, wong Jawa niku biasane nek maringi Bu, ini adalah budaya kita nggih. Maringi panganan, mbo niku bakmi, mbo niku janganan, mbo niku rendang. Maringine ning nggon wadah, entah niku rantang, entah niku piring, nggih. Maringi terus mengko mulih. Sesuk nak dibalekke metu balene. Lah ngoten niku lho. Nggih, sesuk lah ana balene. Tenan. Bareng digalekno rantange, ra ana balene, rasani. Tuwangga kok cetiling ngiram-ngiram, nggih. Ini yang perlu kita luruskan. Artinya memberi niku jangan sampai jenengan ada timbal balik. Ya maringi mawon. Tapi jangan sampai jenengan itu berniat menapa Bapak Ibu semuanya. Untuk diberikan makanan di atasnya. Ya ajeng diparingi walhamdulillah. Mboten nggih mboten napa-napa. Karena tidak bersyarat dan tidak harus seseorang mengembalikan makanan. Cuma karena ini adalah budaya kita pun juga tidak dipermasalahkan. Maka nggih boleh-boleh saja. Sah-sah saja. Karena memang itulah yang ditekankan oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku Bu Pak, kalau pernah ditanyakan di hadisnya Wahsy ibni Harbin. Nggih, tenggen kitab Sahih Bukhari kali kitab Sahih Muslim. Ceritanya Wahsy bin Harbin itu bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, akalna walam nasba." Kita semuanya makan wahai Nabi. Tapi kok ora warek-warek nggih. Nah,
Jenengan pirsa, niki pernah lho ditanyakan kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kita dulu makan, tapi kok ora wareg-wareg nggih?" Jawabane Nabi Shallallahu alaihi wasallam napa Bu Pak? La'allakum taftarikun. Itu sebabnya karena kamu makannya berpisah-pisah. Bu Pak, niki dalil bahwasanya menapa? Sunahnya dalam makan niku sing sae. Ngomongke sae nggih nek saged ampun berpisah-pisah. Makanya nek ngomongke daharan beto piring niku angsal boten? Angsal. Ning kurang pas. Ya baik, cuma kurang pas. Kenapa? Karena keberkahan makanan niku adalah ketika makannya bersama-sama. Mila budaya makan piringan kiambak niku lah jenengan mirsani. Wis dahar, mulih ora wareg. Mila nek wong niku diundang Bali mah mangane kaya gunung kemungkus, masyaallah nggih. Wis ra isin blas, ngono nyumbange 20.000, masyaallah nggih. Ya Allah, ya Allah. Alah. Mangane akeh, mulai sing bungkus, lempere lebokke ning jero tas meneh, masyaallah nggih. Enten ngoten niku Bu, enten untuk teko nggih. Nah, mila niki dalil sunahnya dalam Islam adalah ketika jenengan makan niku bersama-sama. Alias menapa? Dahar niku mboten nampan sing ageng. Niku sunah banget nih. Mila nek saged niku daharan niku mboten apa? Kembulan. Sing sae ngoten niku sunah banget. Nggih, makanya Rasulullah mengatakan, sebab orang itu makan tapi tidak bisa kenyang gara-gara menapa? Makme kiambak-kiambak. Mila nek saged niku dahare bareng-bareng. Nggih, seperti anak-anak pondok. Ning pondok niku asik, Bu. Saya pernah hidup di SMA biasa dan saya pernah hidup sekolah di pondok. Jebule luwih gayeng teng pundi? Teng pondok. Pondok niku masyaallah Bu, zaman kula mondok. Ajeng pengen maem Indomie mawon, nggih. Kan boten enten kompor. Nggawane menapa masake? Jiko ember sing dienggo ngekum banyu nggo umbah-umbah nika, nggih. Sing ember biasa diresiki sik. Lebokke Indomie niku kabeh, mboten ngagem toya panas. Banyu kran diuripno, dinteni ngasek medhok, nggih. Wis ngoten niku teng pondok. Dinteni ngasek medhok, makme 10 Indomie, Bu. Mengke nek sampun medhok, kuwahe banyune diguak, bumbune dicampur, ngudeg-ngudege mboten apa? Beto sing naminipun nggon napa? Dienggo hanger. Ah, nggih. Dadi ngudake niku beto hanger. Nggih, beto hanger. Mengke makme teng pundi? Ning dhuwur godhong gedang. Masyaallah, asik banget. Nek elengi niku rasa-rasane pengen Bali. Nek ditakoni pengen Bali, ra gelem Bali kula, nggih. Arep koso tenan uripe kok nggih. Saestu. Ngger pengen maem kopi, ngombe kopi maem napa damel teh mawon. Carane pripun, Bu? Ora kok nggawa kompor, ndak ada kompor. Ning pripun? Nggawane setrika. Setrika bar niku tumbas gelas sing wesi. Ah, disetrika dicekel tekem terus ngasep panas nggih. Niku wong padha ngoten niku. Nggih, milong pondok niku pinter-pinter cong-cong tenan, nggih. Nek kon golek-golek dalan kecil ngoten niku pinter banget. Makanya niki dalil bahwasanya makan bersama-sama niku adalah sunnah. Nggih, nek saged biasakan jenengan makan bersama-sama kepada anak dan kepada suami istri. Maka Ibu Bapak, Rasulullah niku sampai ngendika di hadisnya Abdullah bin Abbas di kitab Sahih Bukhari kali kitab Sahih Muslim. Menapa Bu ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ida akaltum to'aman, hei manusia, jika kalian makan sebuah makanan, fabda'u min hafataiha, maka mulailah terlebih dahulu dari sebelah pinggir-pinggirnya. Fa'inal barokah tanzilu fi wasotiha. Kenapa? Karena berkahnya makanan niku turun dari tengah-tengahnya. Lho Bu Pak, mila niki dalil. Jenengan nek dahar, mboten angsal jenengan niku langsung mundut tengah. Saking wingking riyin. Niki dalil. Kenapa? Makanan niku mandhape teng pundi? Teng tengah-tengah dari daharan, dari keberkahannya. Mila jenengan nek dahar, enek ndoke glindingan, dokok teng tengah. Muga-muga berkah teng mriki. Ngoten. Nggih, mila nek dahar niku mboten angsal langsung teng tengah, pinggir rumiyin itu sunahnya. Kenapa? Hadis ini pun juga mengungkapkan kepada siapapun yang makan dengan jumlah porsi yang banyak. Makanya jenengan kalau dahal porsi kathah niku makanipun kudu saking wingking, saking pinggir-pinggir. Mboten angsal jenengan lenggah teng mriki terus maem pitike teng mriko mrikine ngger karak, tangane langsung mabur mriko. Sret nggih. Mboten angsal. Boleh illa ayyadina sahibu. Sampai dia diizinkan saudaranya sing lenggah teng mriki nembe angsal. Mila jenengan nek tangane niku mabur niku ra entuk.
Nggih, mila nek ajeng enten undangan dahar, makem niku lenggahe teng pundi? Pirsani sik, dikeker sik. Sing pitik ngendi ya? Ngoten, nggih. Oh teng mriku, langsung lenggah teng mriku timbang jenengan ajeng mundhut pekewo. Mila niku adabnya Islam. Bahkan Islam niku memberikan sebuah ajaran. Idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha. Siapapun orang yang makan makanan, nggih, yang makan makanan, jangan sampai dia menghapus atau mencuci makanan yang ada di tangannya sampai menopok sampai dia menjilatinya atau sampai dijilatkan. Loh, Bu, Pak, niki sunah nggih? Berarti menapa? Dahar niku mboten angsal jenengan mencuci tangan jenengan kiambak. Kecuali sampai bekas-bekas makanan niku jenengan jilat. Mila kalau sampun dahar niku dijilati riyin. Berarti niki dalil menapa? Nek dahar niku sing sae beto tangan. Mila nek dahar soto niku beto tangan nggih. Dahar rawon, kare niku beto tangan nggih. Tangan. Piye carane Mas? Ngeten lho ciduk lho. Ngoten mawon nggih. Mboten napa-napa. Beto tangan. Niki sunah nggih. Sunah sekali. Apa wae mbok soto wis terserah nek jenengan kersa monggo. Mangan soto mangan sego tangani ya malah rumangsa kula kan gendeng mawon nggih. Mboten sah. Sendok mawon nggih, sendok mawon. Tapi ingat baik-baik, Bu. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda di hadisnya Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi tenggan kitab Sahih Bukhari kali kitab Sahih Muslim. Nahan Nabi Shallallahu alaihi wasallam anil ikhtinasi as-saqi. Nabi niku mengharamkan dengan yang namanya ikhtinas. Ikhtinas niku napa, Bu? Pak, ngunjuk tapi dengan cara ngapunten, nek Jawane niku ngokop, mboten angsal. Mila nek ngunjuk ngokop niku dosa banget, nggih. Dados sak botol-botole dilek oleh nggih, mboten angsal. Mila nek ngunjuk niku mboten angsal dengan cara ikhtinas. Atau nek wong Jawa niku ngokop. Dan dalam syariat Islam jenengan nek ngunjuk niku harus lenggahan. Mila orang yang minum dengan berdiri dilaknat sama Rasulullah di hadisnya Anas di Bukhari Muslim. Mboten angsal kecuali satu air, nama Bu? Zam-zam, nggih. Nek zam-zam niku jenengan berdiri. Gebyuri mawon sunah. Jenengan nek misal tidakan umroh, Bu, mangangsu zam-zam beto teng hotel, dinggo adus. Kula biasane ngoten niku nggih. Ngangsu zam-zam tekan hotel tak nggo adus. Ngoten. Karena memang niku disunahkan untuk gebyur badan dengan air zam-zam. Dan zam-zam niku pun juga disunahkan dengan cara minumnya berdiri, nggih. Tapi selain zam-zam mboten angsal, harus lenggah. Dan minum air niku disyariatkan Rasulullah SAW alla yatanafas di dakhilil ina. Mboten angsal ambekan di dalam bejana atau gelas. Mila jenengan ngunjuk kali ambekan. Mboten angsal nggih, badalas kaya kebo wae nggih. Mboten angsal. Ngunjuk kali ambekan. Mboten angsal. Rasul mengatakan idza tanaffasa falyatanafas salasan. Tapi jenengan kalau ngunjuk Rasulullah memberikan syariat bernafaslah sebanyak 3 kali. Loh Mas, jare ra entuk ambekan. Kok niki ambekane ping 3? Maksudnya ngeten lho, jenengan ngunjuk ajeng ambekan, gelasnya didohno. Ngunjuk melih nggih, buang. Nah, sebanyak 3 kali ambekan, selesai 3 nafas, sunahnya niku napa gelasnya? Sampun habis toyone. Mila nek ngunjuk tenggen gelas niku 3 ambekan nafas telas. Mas, lah nek ngombene sak galon Mas. Yo sunahe 3 ambekan, monggo nggih. Gluk. Ora apa-apa wong unta wae nggih. Unta niku sekali hisapan 15 liter, Bu. Masya Allah nggih. Mila unta niku zaman Rasulullah kalau perang sudah kehabisan air, beliau niku menyembelih unta, bukan daging yang dicari. Tapi menapa? Simpenane galone tenggen punuknya. Mila jenengan nek misale tenggen juruk ngelak belahan untane niku diunjuk, insyaallah cekel polisi, nggih. Nah, mila niki nggih. Nek dahar sunah niku napa? Jenengan menjilati dulu. Ampun dikumbah dulu. Nek boten kersa dimenjilatkan, dijilatkan koncone boleh. Mila nek rampung dahar niku tangan ke atas, dibelokkan ke kanan, dijilat. Dan niku sunah. Mila Rasulullah niku membolehkan jilati dhewe karo jilatke gone wong liya.
Mila jenengan nek kalih koncone tindakan, misal teng SFA nggih, cubi buktikan kecintaan koncone jenengan tenan bolo apa ora nggih, madang. Wis rampung ki, sunai kon jilatan sik nggih. Ah, ibu-ibu nek kon jilati, ampun dijilati yen perlu dikletak mawon nggih. Jian-jian kebangetan nggih. Tapi boten napa-napa. Dan ini dalil bahwasanya menapa? Air liur niku boten najis, Bu, Pak. Air liur niku boten najis. Mila air liur niku boten najis. Air liur niku suci. Mila jenengan ngidoni tanggane niku ora najis, nggih. Mung ya padu, mung ya padu. Ki ora terus Mas, ora najis berarti ngidoni tanggane mboten. Mila air liur, terus umbel termasuk ludah niku mboten najis. Makanya niki diperbolehkan sampai menjilat. Makanya Bapak Ibu semuanya bahwasanya menapa? Dalam urusan makanan niku sudah menjadi haknya setiap kaum muslimin. Yang berarti masuk dalam urusan sedekah. Haknya seorang muslim niku ada 5. Di hadisnya Abu Hurairah, di kitab Sahih Bukhari kali kitab Sahih Muslim. Yang pertama adalah raddus salam. Menjawab salam. Bapak Ibu biasakan menjawab salam kepada orang lain. Meskipun jenengan kenal atau tidak kenal. Maka menjawab salam niku adalah amal terbaik yang mampu menunjukkan ke dalam surga. Yang kedua, iyadatul marid, menjenguk orang sakit. Menjenguk orang sakit niku sunah sekali, Bu. Sunah sekali dan pahalanya besar sekali. Nek tidak ada amal-amal mungkar, nggih. Ning masalahe wong menjenguk orang sakit atau yang disebut tilik, nggih, dadi dosa gara-gara napa? Enek film judulnya film tilik, nggih. Hei sis, niku ya padha nek ngrasani tanggane karo mencas-mencas. Masya Allah, karo numpak truk niku lho. Ning Bantul meneh, Masya Allah, nggih. Film tilik pirsa mboten Bu, Pak. Mboten pirsa film tilik, Masya Allah. Niki film terkenal viral. Mila nek mirsani film niku ampun ikatan cinta tok, nggih. Tilik niki bagus sekali. Mang mirsani teng YouTube bar niki nggih, sae banget. Film tentang gibahi tanggane niki nggih. Nah, film tilik. Mila menjenguk orang sakit niku ditekankan sekali. Yang ketiga adalah nggih, kata Rasulullah SAW, wa itibaul janais, mengikuti orang-orang yang meninggal atau jenazah untuk dikuburkan. Nggih. Maka niki termasuk salah satu sunnah yang ditekankan oleh Rasulullah SAW. Terus yang nomor sekawan, ijabatud dakwah, menjawab undangan dari orang-orang yang mengundang jenengan makan. Nggih. Maka jenengan niku kalau diminta untuk datang ke acara undangan Bapak Ibu, misal makan nggih, mang dugi, ada undangan walimah, mang dugi, walimah nikahan, mang dugi. Enten undangan misal walimah akikohan, mang dugi. Ingat, perlu kita luruskan 5 menit lagi. Walimah semacam ini wajib hukumnya untuk didatangi. Tapi tidak wajib melazimkan sing teko, kudu ngamplopi. Iki perlu diluruskan niki. Nggih, ngamplopi niku budaya, tapi bukan kewajiban. Masalahnya sing di omah niku ya nyepake kotak ning ngarepan kok badalah nggih. Dadi mlebu anggere ora mbelok nyemplungke amplop niku peke hobi banget. Nek carane pengen ngindari ya sing penting lebokne kertas putih tok wae nggih. Sing penting ketok-ketok lebokke ngoten mawon. Maka Ibu Bapak, budaya ngamplopi niku bukan wajib, meskipun itu baik dan sedekah. Sing dadi masalah niku napa? Ngamplopi niku menjadi tahap salah niat. Soalnya jenengan ngamplopi, mengko sing duwe omah langsung ditulis ning nggon buku, nggih. Bambang 50.000. Nggih ngoten niku. Nggih. Joko Kentus 100.000. Mengke Pak Joko rabi mantu jenengannya ini 100 kaya wong utang piutang, Masya Allah nggih. Saestu. Mila niki perlu diluruskan. Jangan dianggap sampai sebatas ini. Saya meleh jenengan punya hajatan, ampun maringi kotak. Masalahnya maringi kotak niku seakan-akan sing teko ning nggon jagong ditodong di amplopmu badal nggih. Mila niku terkadang perlu kita luruskan. Saya sampai hari ini Bu, kalau mendatangi walimah, tidak pernah saya masukkan ke kotak amplop. Meskipun kalau ngamplop, soalnya menopong. Yang dibutuhkan adalah seseorang yang sedang menjalani pernikahan, itu duit. Milo nek moro neng nggon wong ngantenan, ampun dicemplungke neng nggon kotak ing ngarepan. Soal ini gini mbok cemplungke sing duweni pake mboke. Milo nek mantenan niku langsung moro teng mantene salam tempel ngoten. Kula dulu ketika nikah nggih ngoten niku. Kanca sudan saya inbox, teng grup pondok tak inbox, grup SMA Bro, mengko nek moro tulung amplopmu aja mbok lebokke ning kotak ya. Kula ngoten nggih.
Soale mengko sing duweni pakku aku ora dikeki. Nggih. Mila mengko nek mlebu rayo gedhek rasa nyemplung kene nggon kotak. Nggih, insyaallah wis maklum. Maju ning panggung salaman karo aku, foto salam tempel amplopno kekno aku wae. Ngoten. Soale kuwi sing sesuk tak nggo nempur beras karo nggo ngontrak omah kula nggih ngoten. Mila itu jauh lebih bermanfaat, nggih. Kekno manteni mawon. Maka niki salah satu hak dalam Islam. Kenapa? Jenengan pirsa menjawab undangan dalam urusan makan. Berarti dalil menapa? Bahwasanya memberikan makanan kepada orang lain adalah jenis bentuk sedekah. Seperti halnya yang telah diajarkan Aisyah dan Amru ibnil As. Walaupun itu dengan satu biji daripada kurma. Nggih, ibu bapak, makanya kalau bisa sering-seringlah sedekah dengan memberikan makanan. Saya tutup dengan perkataan Rasulullah SAW di hadisnya Abdullah ibni Amru ibnil As. Wonten kitab Sahih Bukhari kalau kitab Sahih Muslim. Ya Rasulullah, ayul Islami afdol. Islam apakah yang paling terbaik wahai Nabi? Dijawab, yang pertama adalah taqra'us salam. Engkau melemparkan salam kepada orang lain. Yang kedua adalah tuta'imut to'am. Panjenengan memberikan makanan. Nggih. Maka biasakan Bu, sodako yang terbaik itu apa? Memberikan air minum dan makanan. Sekalipun makanannya itu adalah sodakonya wujudnya satu butir kurma. Itulah tauladan sedekah berbagi dari Allah sahabat kepada para kaumnya. Dan ini adalah yang terbaik. Mila itulah kenapa wong Arab niku seneng berbagi kurma. Mergone kurma sing pertama murah, sing keloro akeh. Sing ketelu, roto. No bejang kalau pengawasan, berdiri tengah dengan kurma. Monggo Bu dipundhut. Khusus Ustaze ajwa. Pun biasa nggih. Khusus Ustaze ajwa nggih. Monggo Pak Ustaz ajwa nggih. Ajwa kan larang nggih. Thayyib. Malah niku dalil bahwasanya memberikan ta'am atau makanan, sedekah makanan, sedekah yang terbaik diberikan dan dicontohkan oleh generasi para sahabat dan sahabiah termasuk adalah kurma. Pun cekap semanten Bapak Ibu, enten pertanyaan, semoga, nggih, monggo. Silakan. Nggih. Anak gawang. Toyib, menarik sekali. Anak gawang nggih. Bahas anak gawang 2 jam dereng rampung lho niki nggih. Mila niki kondore jam 12 nggih. Anak gawan menarik sekali. Kenapa? Banyak sekali orang yang masih salah dengan anak gawan atau anak mupu atau anak angkat. Anak gawan sebetulnya mengasuh anak niku angsal boleh. Mengasuh anak niku secara hukum garis besar boleh sesuai dengan hadisnya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu teng Bukhari Muslim. Kafilul yatimi ana wa hataini 5 menit saja. Nggih, orang yang menanggung hidupnya anak yatim maka dia akan mendapatkan surga. Dia hidup dengan saya dan dengan dirinya seakan-akan seperti ini dekatnya. Fa'asyara sababa wal wusta. Dan Nabi niku menunjukkan jari telunjuk dan jari tengah. Maka niki dalil, siapapun orang yang menghidupi anak yatim, maka balasannya adalah surga. Yatim niku tidak harus mati bapaknya. Ibu mati jenenge ya yatim dalam bahasa Arab. Wong Indonesia mawon diomongke piatu. Maka yatim niku semua, mati bapak yatim, mati ibu yatim, mati bapak ibu yatim kabeh. Dan yatim niku bersyarat ditinggal meninggal usianya sebelum balik. Nek sampun balik tidak masuk hukum yatim sebetulnya. Ini yang paling rajih. Mila nek enten anak bapak ibune mati wis nang Pak ning umure yatim. Nggih. Niku wis bongkoten niku wis ora yatim, nggih, masuk yatim. Niki dalil. Artinya siapapun yang menanggung orang yatim, mengasuh anak, pahalanya adalah surga. Baik, sekarang kita runcingkan, Mas. Mengasuh anak 2 perempuan, maka balasannya adalah surga. Lah sekna niki anak gawan, Mas. Bagaimana, Mas? Allah Ta'ala alam bisawab. Tetapi Rasulullah SAW menjelaskan dari kalimat 2 anak putri niki dari hubungan suami istri yang sah atau alias anak kandung. Maka kalau saya merojihkan dari hadisnya, surga ini berlaku hanya untuk anak kandung. Adapun anak yang tidak kandung, misal anak wedok jenengan hidupi sampai dia besar. Allahu a'lam, secara dhahir hadisnya tidak menunjukkan. Tapi siapapun yang mengasihi dengan cara
mengangkat anak atau misal nggih, karena niki gawan karo angkat niku beda. Gawan karo angkat niku beda. Niki saya rinci angkat dulu nggih, anak angkat. Anak angkat atau anak yang dipupu, pirsa pupu nggih. Dhuwure kentol niku lho. Nah, niku. Anak angkat, pupu, anak pupu nggih. Maka niki hukumnya tidak masuk ke dalam niki. Niki belum bahas gawan, masih angkat. Masih angkat. Karena yang dimaksudkan di sini adalah anak kandung yang satu darah. Makanya Bu, jenengan pirsa. Anak angkat itu sampai kiamat tidak akan membuka jalur mahram jenengan. Misal nggih, niki bapak laki-laki nggih, ya genah, bapak masuk wedok, nggih. Niki ibu nggih, niki bapak menikah, hidup wal iyadzubillah, diberikan ujian 20 tahun tidak punya anak. Delalah mengambil jalan. Wis, aku tak ngangkat anak weh. Tak mupu angkat anak. Jadi enten anake sopire, anake koncone, wis tak jaluk siji. Nggih. Diangkatlah anak. Bayangkan Bu, anak angkat itu kan bukan mahram jenengan. Tidak ada hubungan darah, sepersusuan dan nasab, tidak ada loh. Nggih. Dados niki anak angkat, misal nggih tak gawe sebuah percontohan misal. Nek niki sing diangkat anak ini ku anak angkat laki-laki. Bu, ngapunten, ini ilmu. Maka anak laki-laki jika masih kecil, maka ibunya boleh untuk mencium dan memegang. Ning masalah nek anak lanang ini sampun mimpi basah. Jenengan kudu jilbaban lho. Megang saja tidak boleh lho jenengan. Harus kaos kakian. Sampai kiamat pun bukan siapa-siapa jenengan. Maka kasih sayang yang jenengan berikan waktu kecil itu sedekah jenengan saja. Tapi tidak membuka mahram jenengan. Karena tidak ada hubungan sesusuan, tidak ada nasab darah. Dia tidak ada musoharoh. Musoharoh niku napa? Sebab ikatan pernikahan. Contoh musoharoh. Kula ngrabeni bojo kula. Maka ibu mertua saya itu nasab mahram saya. Makanya kula nek sampun wudu nyekel maratuwa kula mboten batal. Makanya ibu mertua saya buka jilbab ndak apa-apa. Nek kula sampun megat bojo kula sampai kiamat itu mahram saya. Tidak boleh saya nikahi, maratuwa niku mboten langsung dinikahi. Kecuali adik bojo. Adik bojo niku boleh dinikahi ketika syarat bojone atawi mbake adike niku jenengan pegat riyin. Contoh nggih, ngrabeni mbake, nggih. Bar niku terus urip 10 tahun pegat padu wis di anak telu, nggih. Bar niku ngrabi adike mantan bojone. Berarti dhek niku dadi mboke, anak-anake mbake. Berarti anakku adalah anak ibuku, anak keponakan nggih, anaknya mbakku. Maka niku dadi judul FTV, nggih. Silakan, bagus niku. Ah niku angsal. Milo kalau menikahi adik dari istri niku boleh, tapi harus menceraikan istri dulu. Milo jenengan misalkan melihat sebuah permasalahan boleh sekali. Misal ngerabeni bojo. Hidup sama istri 3 hari. Loh kok adike luwe ayu yo. Wah, pegat we. Nek secara hukum syariat boleh. Ini yo kebangetan men badalah nggih. Secara hukumnya boleh. Nah, lantas laki-laki niki bukan mahram jenengan sampai kiamat. Kalau seandainya jenengan mengangkat anak perempuan, perempuannya jika sampun haid, balik, karo bapak era untuk cekelan lho. Anak wedoke kudu jilbaban, harus. Jenengan tidak bisa menikahkan, Pak, karena jenengan bukan walinya. Kecuali bapak kandungnya memasrahkan jenengan, so ben pernikahannya tak walikan kepada kamu, boleh. Ini bukan anak kandung jenengan. Tidak nasab sepersusuan jenengan, mboten angsal nyekel niku. Mboten angsal, Pak, Bu. Anak angkat bahaya banget lho. Milo anak angkat niku kalau sampai hari ini sampun balik, buka jilbab, dicekel tangannya, diambung. Wah, dosanya gede banget ini. Nggih, hati-hati. Itu yang disebut dengan menapa, Bu? Dayus. Dayus. Pirsa dayus mboten? Dayus tambunan, nggih. Oh, betul, nggih. Dayus. Dayus niku kemaksiatan di dalam rumah yang dibiarkan saja. Bojone ngrungokke dangdutan, koplo. Jenengan biasa saja, itu dayus. Nggih. Ibune ngrungokke sesuatu pendengaran yang haram, jenengan biarkan saja, itu haram. Maka itu namanya dayus. Bayangkan, kecuali bapake karo ibune sepakat mupu anak, nggih, mengangkat anak, laki atau perempuan. Nah, niki akhirnya dipaske. Dados tunggale ibune niki, misal niki jenengan nggih, mbake jenengan, mbak kandung. Niki duwe anak bayi nembe nyusui. Maka anak angkatnya disusui mbake jenengan. Dadilah niki ngundang jenengan dadine menapa? Bulik. Bulik kandung saka mergo sepersusuan. Dadi bulike niki dadi hukum napa? Mahram, dadi ibu asli.
Tapi saka jalur persusuane sinten? Mbake. Tapi mboten buka mahram teng bojone. Nek sing dipupu anake napa? Wedok. Dadi wedok niku ngger buka teng mriki tok. Nggih, napa? Lanang, ngapunten, lanang. Bukake teng mriki, ibune. Berarti nek anake sing diangkat niku lanang karo bapake aman, karena lanang karo lanang niku tidak butuh aurat. Nggih, aman. Mengko karo ibune, dadine napa? Ngembok mergo Mbak Yune sampun nyusoni. Mila nek ajeng ngangkat anak niku diteming, "Mbak, kowe meteng ora?" Ngoten, nggih. Tak ancang-ancang golek sik. Mengko anakmu jebrot, lagi aku tak golek anak. Ngoten. Anake nyusoni, nggih, Mbak nyusoni niku disusoni. Dadi bareng-bareng mengke anak yang kandung. Niki sepersusuan gara-gara napa? Karo Mbak Yune sedarah. Lah, nek umpama sing dipupu anake wedok, kudu sing mempersusui dari jalur pihak bapake, den aman. Soalnya wong wedok ndak butuh aurat kepada ibunya. Tapi yang butuh aurat kepada siapa? Bapak. Mila bapake kudu duwe mbak kandung, adik wedok kandung. Nembe hamil atau lahiran. Dek, kowe lahiran toh? Hoi Mas, ngapa toh? Ki aku ngangkat anak, susonono ya. Heeh. Maka menyusui niku Bu, satu seruputan lek sampun dadi mahram. Niki pernah terjadi perbantahan antara Ibnu Mas'ud kali Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri niku menganggap sepersusuan itu kalau terjadi pada orang dewasa itu membuat sisi mahram. Jadi bojo bapak nggih ngelek atau menelan asi bojone dhewe niku dadi anake. Jarine ngoten. Walah yo ngene yo kisruh no badala dunia kiamat. Nggih. Niki pernah dadi gedur antarane Abu Sa'id kali antarane Ibnu Mas'ud. Karena Abu Sa'id niku menganggap bojo niku nek menelan asi bojone dhewe, dadine menapa? Dadi mahram anake dhewe. Lah nek dadi mahram kan ra entuk jima, ra entuk digauli. Slenco. Untung wae niku ilmune kebantah karo Ibnu Mas'ud. Dadi kita suami-suami hari ini aman, nggih. Nah, akhirnya maju karo Ibnu Mas'ud. Wah, Ibnu Mas'ud niku langsung marah besar. Hailak, ora iso kaya ngono kuwi ilmu. Masa bojo ngelek asi bojone terus dadi anak marome. Dagelan apa piye? Ya orane kalimat dagelan sih ning hadise nggih. Intine dagelan apa piye? Carane wong Jawa nggih. Kata Ibnu Mas'ud, innamal hurmah fit dima'i wal luhumi. Yang mampu menjadikan mahram itu adalah asi yang menjadikan satu darah, yang kedua menjadikan daging. Milo, nek enten wong butuh asi, mengko difungsikan menjadi darah dan daging, itu dadi mahram. Sinten? Bocah-bocah cilik, bayek-bayek niku. Makanya bayek-bayek niku kalau minum asi tujuannya napa Bu Pak? Tujuannya untuk mengenyangkan jadi daging dan darah. Berarti napa? Bojone dhewe dadi anake mboten ya ora no kisrono badalah nggih. Mboten mungkin. Karena seorang istri niku terkadang ngapunten nggih, menelan asi istri sendiri. Soalnya kulo ya pernah. Zaman bojo kulo niku lahiran anak pertama. Saestu. Kulo niku dadi bapak-bapak anyar ya ora mudeng. Lagi mulai kok Sudan, bodoh banget kulo nggih. Wis pokoke bojo kulo ya lagi nglahirke anak pertama. Jenengan pirsa, perempuan itu kalau hamil dan sudah melahirkan, asinya kan kenceng nggih. Nek mboten segera dikeluarkan kan merengkel, perih banget. Niku cekel mawon loro banget niku. Nah, perempuan itu maka butuh asinya supaya dikeluarkan. Nah, masalahnya anak kula sing pertama, bayek kula kala ben sampun ngombe, wis wareg, wis turu ngasek ngorok, nggih. Dikeki asine mboke ra tangi-tangi, malah dilepeh-lepeh. Moh nggih. Soale wis kebak wetenge. Bojo kula merengkel, Mas, loro banget, Mas. Aku kudu piye? Lho nggih ngoten nggih. Aku kudu piye? Aku kudu piye? Akhirnya bojo kula ngomong, Mas, tuku iki Mas, alat pemompa ASI. Nah, tak cek regane 800.000. Kula lagi rong dina ning Indonesia ra ndedet nang tabungan. 800.000 didik sapa ya, Dik? Ra ndedet lho. Liyane-liyane wae, Dik. Jalan selain kudu nganggo pompa ASI. Apa, Dik? Ya nek ngono nggawa lambemu Mas, badalah. Oke, siap nggih. Belum nggih ngoten nggih. Ya mau ndak mau harus dikeluarkan. Saya keluarkan,
niku tak pindah. Nek cara-carane wong pasiran niku dilangsir, nggih. Dilangsir tenggen gelas. Tak langsir, Bu. Ya bener, metu. Kula niku pas nglangsir niku ya tertelan tenggen kula dhewe. Rasane jebule koyo yogurt nggih, wis kandhani yo. Mila pertanyaannya, apakah jadi mahram? Terus kula dadi anake bojo kula. Ngeten-ngeten. Ya ora to ya badalai. Mila bojo niku menelan asi istri, tidak menjadikan mahram. Niki dikatakan Ibnu Mas'ud, mila bojo niku ajeng minum asi dari istrinya, entah niku diwujudkan di gelas, ajeng dekok ning nggon toples, amen ning nggon tupperware, apa teng pundi mawon pokoknya asi. Tidak akan membentuk mahram. Mbok niku pengen dicampur karo coklat terserah, campur karo sirup marjan ya ora apa-apa. Ora mungkin menjadikan mahram. Mila wong gede ora mungkin. Mila bapak-bapak silakan nggih. Monggo silakan. Mboten napa-napa nggih. Nah, sakniki kembali lagi. Mila Bu Pak, saya di keluarga besar saya, Mas kula niku duwe anak. Nggih, dadi nek kalih kula niku Pakde. Nek kalih bojo kula kan ra mahram, nggih. Siasati supaya ne gen dadi mahram pripun? Kalau ben zaman niku tesih bayi, disusui bojo kula. Dadi sok ben anak kula kalih anake Mas kula nek bodo iso do buka jilbab. Iso do salaman niku penak. Mila supaya nyiasati bodo niku saged salaman pripun? Saling memberikan asi. Ijol-ijolan gen menapa? Dadi anake kabeh. Mila nek ajeng hamil niku karo Mbak Yuni kencanan. Yo, hamil ya bulan depan ya. Heeh, ngoten. Gen mengke metune bareng-bareng iso ijol-ijolan asi. Enak lho. Dadi mengke dadi anake kabeh. Ah, kembali lagi. Sakniki, nggih. Mas, berarti kalau anak angkat tidak membuka mahram, sampai kiamat tidak membuka mahram. Kecuali jenengan bisa menyusui. Lah saat ini kan ada obat nggih yang bisa diminum wujudnya pil. Jarine perempuan itu kalau tidak hamil, tidak melahirkan, bisa dirangsang keluar ASI dari payudaranya dengan obat itu. Nek niku benar-benar bisa keluar, jenengan asikan sekali sedotan saja. Anak kandung jenengan, bapaknya di bapak kandung. Mergonya apa? Bojone jenengan. Nek sakit loh nggih. Tapi saya tidak tahu, niki yang paling tahu bidan. Nah, sekarang kembali kepada anak gawan. Terakhir 2 menit lagi, nggih, anak gawan. Anak gawan. Toib. Anak gawan, nggih. Anak gawan. Pirsa anak gawan nggih. Niki wong lanang, niki wong wedok. Jadi niki duda, niki janda. Niki misalkan duwe anak loro, niki duwe anak telu. Niki lanang kabeh, niki wedok kabeh. Niki yang disebut dengan anak gawan. Pirsa nggih. Niki yang disebut dengan anak robibah atau anak tiri. Jadi rabi karo bojo anyar kagungan anak gawan saka bojo sing biyen. Mas, itu hukumnya pripun? Sebelum saya menjawab 2 anak putri masuk surga atau belum, saya bahas dulu Bu Pak. Di dalam surat An-Nisa, fa in dakhaltum bihinna. Syaratnya menapa? Sudah dijamahi. Mas dijamai niku maksudnya bagaimana Mas? Ngeten Bapak Ibu, 1 menit nggih. Tadi wong lanang wedok niku nek rabi, duwe anak gawan. Nggih. Ini kan laki-laki, niki kan perempuan, gitu. Ini kan anaknya laki-laki, ini kan perempuan. Dan ini sama ini, anak-anak gawannya bisa jadi mahram. Dan bapaknya ke anaknya yang perempuan bisa jadi mahram. Dan ibunya ke anaknya gawane sing lanang, sing loro lanang kabeh, laki-laki semuanya, bisa jadi mahram. Syaratnya 1 kata Allah di surat An-Nisa, fa in dakhaltum bihinna. Kalau si istrinya sudah dijamai bapaknya. Jadi niki membuka mahram sampai kiamat. Niki mahram bagi dia sampai kiamat. Niki kakak adik mahram sampai kiamat rentok dirabi. Syaratnya menapa? Nek gawan harus dijamai dulu. Ini dereng dijamai, belum terbuka mahramnya. Contoh nggih, kula duwe anak loro. Terus kula niku ngrabeni janda. Janda yang saya nikahi itu punya anak 2, perempuan kabeh wis SMA wis kuliah kabeh. Nggih. Seandainya kula menikahi janda itu, nggih, pas tak nikahi belum saya jamai. Kula urip karo bojo anyar kula karo jandane niki, anak loro, anake kuliah karo SMA. Urip 2 dina. Kok anak wedoke luwih ayu ya. Nah, umpama nggih. Terus kula megat janda bojone niki, kula ngepek anak wedoke. Boleh.
selama durung dijamai siapa? Jandane niki. Tapi nek niki sampun dijamai, bertemu dua